Tambah durasi. Oh, rasanya ora apa. Piye, Pa? Berapa? Piye? Ini enak. Mbak Mur sini, Mbak Mur. Minum. Lah minum mlebok kene ning isor kabeh. Minum. Cilik susu mau pesen. Ngene iki. Sing bajine bosok. Rapa nangis. Wis. Oh ya Rafia Karim. Ini kilo yo nek ngonten metu. Gak ro nek gak persiapan ya Mak, wis to. Sampe ini cara sampeyane pe di anu waktune semene. Yo sidone sampe. Wis palem ora sah wis ayo marang. Lho, mumet. Piye to? Ora subar, ora palem-palem. Pas iki wis kanu. Wis kopior. Wis kesel yo. Wis kesel wis. Kopi ya. Cuci tangan dulu. Apa? Hilang wis. Ndang yo. Cuci tangan. Cuci tangan aneh le. Apa-apa. Heeh. Apa nek Sri dolanan slam? Apa-apa. Manis. Pedas manis. Pedas manis kok ora? Kok agak pedas manis iki ya pedas manis. Oke. Apa juga sih wes? Ini tidak tripod yang podo omong-omong apa? Sampai dalam perdebatan nih gimana? Wes actingnya wes bar mati. Bar. Selesai. Nyalip? Tak kai. Ada kedingin ya mbak? Tak apa. Sencir dulu. Tuh aman-aman. Enak. Wes ya tak pasang ya. Iya iya. Iki lho rese ngambil iki. Kok kira kira apa? Ini ya. Iya. Oh, permisa makan. Sama. Grup. Grup apa ini? Grup kali ya. Iya. Apa yang ngomong ngono, Pak? Tempatnya di jalan. Jalan Raya. Bismillahirrahmanirrahim. Jalan pas anjek cedak to, Lip. Oh cukup kono kebegit re terus. Nah. Wis. Nah, mbok ora meraman sontolo. Sontolo yo. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Amin. Buat pulang gua apa? Mbak kurang maju enggak? Murah nang kene berapa dok satu porsi berapa? 52 per ekor. Satu ekor sama nasi. Beda lagi. Sama nasi 57. Sama nasi 57. Ini ekornya 52. Iya, dok. Heeh. Ora sama bakule. Sama bakule pira dok? Pira? Satu bakule 15.000 sama 52. Sak bakule. Kok masuk ide eng masuk iki nganu nasi sak bakule yo. Satu bakul mah. Ayo bakule. Nang kok sego ibon aman-aman tok ora sah bingung.
tempenya berapa dok satu porsi? Tempe bakar satu porsi 6.000. Satu porsi 6.000. Kemlonyoh tau iki ini cah. Bumbu ni, tempe ni mas bumbunan. Bumbunan kabel yuk. Acting, Mbak Sri, acting. Tempenya mantap sekali ya. Masih lari mampir nih kolor tok. Mbak Sri, guraminya tidak pedas, tak pakai kecap kok. Rapa sih tulang rek, Mbak Sri. Karo ibune lek lek sik karo mangan tri. Karo mangan. Ibune yo. Karo mangan kan gak pedes. Karo mangan. Tempenya mangkel. Gulaminya besar sekali. Dengan bumbu-bumbu ayamnya nih pedas manis. Dagingnya ngeri TV. Masa kok panas? Nah ini kan rupaku dek bar panas udah bunyi. Bar pake tok tinggi ini. Kakan ngombe ger. Tempe ini jajal ya Sri. Pedes pora nek gak pedes aja. Pedes tempe ini liye bu. Lagi kita makan lagi. Kita sudah pesan satu buat mereka. Jangan kamu itu goyang anak ulama. Perayok. Iya mbak yo. Rorohi kan timboi bahang. Pol jamur itu diplek plek kau nengunu. Ambek listrik kapan? Rafa. Nyaman dengan sama Lexi kayaknya. Dan ini berputan ya. Rayo. Kereta apa? Jadi kurang juga. Berani ngomong di mana ini? Kuyang-kuyang. Kalau bang boleh cek ingat dulu. Kena tak mandat, bilang tak? Melenda. Lesu. Lesu. Mau beli asma apa? Mau di barat sih tak buat sekenal. Apa lah? Kena. Yang Sri kalau jangan telat makan. Alah, ini juga selang. Pikiran. Para rapopo ngemampir. Oh, udah pernah lho. Tinggu dangir. Nah, kayaknya dangir yuk, yuk. Gak lemu. Kaya aku gak lemu. Ayo makan yuk. Gak apa, pinter. Oh, manjar ya. Kaya. Ya, aku segala apapun doyan. Flora, fauna, doyan kabeh. Wah, bar kulo Mbak Mur kan bar mani Pak Iwa. Mbak Mur kudu cemplung aku ni. Ben dipangan Pak Iwa. Yo. Ayo iki. Ayo ta. Tak iki janjek karo ana to. Nek tas lho, tas. Nah. Sudah ya. Parep. Marah pun mungkin. Sudah. Ini yo. Yo. Mati kena pitik. Pitik kata. Itu teh hangat lho. Hangat. Tas tamu di bawah. Enggak apa-apa. Asta. Mati cuci tas apa? Apa yang dia mau? Ya Allah Gusti, segere masa Allah. Urip neh biasane mak. Allahu Akbar ya Allah. Bariki engko bajene ora mogok, mergo wis diisi.
orang masak disirip. Jadi bajaku ki isa. Cuman selangi ku loh ya. Kadang nyandet. Selangi ki kadang nyandet, kadang ora, kadang nyandet karena ora busine kok kan kok diutek-utek busine malah piye nggo malah. Oh dijajal apa ora jajal? Wis mekan. Tak karo busine. Berarti gimana? Berarti gimana? Rono jajal bajane makan terus. Ya wis ngono. Kayak Mas Dimas. Dari maksudnya dari jajal makan ya wis ngono. Anu. Diganti ku lho, Mbak. Hah, sini, Pak. Sini. Yo. Yo sini bone. Untuk balik juga. Nek mau wes ki berarti nerus lho Lek Sri. Warak guys, meyak balik guys. Pasane penuh enggak? Berarti tidur sini lagi, sudah sore dah. Oh, malam. Paling sore mah. Tak awan. Tak betul sih yo, kenyangnya. Dek, aku jatuh lah nanti. Lah, apa? Engkau dah dipanggil pak. Kamu mau nak? Tak tundang tempe? Ya. Makanlah dia. Kamu akan jadi korban dia. Yang berbicara tidak sih? Tapi kemana? Ada yang di, mau yuk. Ada yang di yuk. Kemana? Ada yang di kata. Tukang. Keren ya Allah, makan enak ya. Ya kalau-kalau makan enak ini piring deh. Pasti ya Mbak. Iso nek nama tak masakno jangan nasi dong te lo ayo. Terima kasih ya Mak. Terima kasih ya Mak. Masih aja yuk. Mbak. Anu apa-apa. Senang ya. Mau wes. Mau bos ini nerus. Wes maksud teh. Kita apa? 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 Kurang gue ya, Nek. Loh, Yung. Nggak pengen ngecipin dia, Yung. Ya, tapi yuk nggak patek sih. Apa disini nggak patek? Nggak patek. Kok sejauh, toh? Kurang patek. Sejauh, toh? Sejauh, toh? Nggak manis, ya. Yaudah. Simpaknya besar sekali, ya. Nggak. Kudi, kok. Kak Wan, beda. Ukurannya beda. Ini manggonnya ada pom bensin pemirsa. Apa mangan ini kok? Rendus. Ya Allah, ya Allah, pusing. Leren rapangan ini. Nangis sih. Tapi ya wayah turun bapak bece, bece ini bosok nunggu tengah jalan, aku ada yosi ya cepat cahe cepat ya apa lo ya yo bagian aku nih Rapa mau enggak tak tundang? Ikan apa? Pak. Ikan tok ae. Sudah. Sudah, mulu nak udah sudah. Nah ini. Kaki bucan namanya mana? Tapi belum enak, enak. Enak. Rasanya bermangan kudu turu pinggo. Tenan teh. Dene mendarat ya, Mang.
Parah nih, Mak. Parah nih. Alah mendarat sesuk cek mendarat nih. Mendarat nanti. Sesuk nonjok. Ten siak. Heeh. Itu nape wa? Penat nih. Emang main wis, Pak. Ayo, Pak. Rasa nyuting sinten, Mak. Pak. Boleh sih. Jangan mendarat. Oh, kan jangan nyamuk ya, Mbak. Kan Mang Atemi esok mang Rono ya, ngedani Pak E. Nih apa itu kutu pangannya sampai ya? Ayo kui. Kau dah tak pulang pula, bang? Kau ni lo ngurusi marun di bawah yo. Bulan ni tak kasi sampai. Ada ungkap neneng kau pergi apa E? Ya Allah, alhamdulillahirobbilalamin. Ya Allah, urat nenek, masya Allah. Ambek Buyuni ae nger tempatnya aku gak mudeng nek Buyuni iso jelasno aku gak iso jelasno pirang jam bang ini kono tak jam pos setengah yo kene randu yo lek setengah jam lek gak jam ana gak jam ngantri lho, nggak ingin mana ngomong-ngomong ya nanti kenceng no ngetengnya benamber benamber sih aku mau kenain nih balung-balung apa? Aku tak pagi wangi Yong Sri ya Yong yo. Mah besok ya Yong. Icip, tak pedes ya? Tak pedes juga. Tak nikmati. Mungkin pada anu di pada kepan kucing itu. Aku paling sewan ini biasa. Ada mana? Kakek mak. Wong rasa-rasa pangan ya lo. Wis habis karek tulang. Aku ngrasa ning ngono kuwi. Das e. Tulang-tulang iki ya pinggir-pinggir iki mangkane. Ini Pak Mugurani senenge mbok. Wong kamu bungkus napa? Bungkus ha. Kamu tak bungkuskan. Wis toh. Sekali-kali dinikmati le urip. Yo kadang mergawe, kadang ora. Nanti tak ngonten polahe koyo set gureng. Aku nek eling ingin mati ya Allah. Lagi separuh jalan videone ra patek ngene. Ora patek ngene ora bingung aku enek wong ini bingung. Dolar kuning wis ana. Tapi apa balene yo piye nah yo mak. Aku ndek iki kena dolar kuning lho sama. Padahal masak-masak ngono kena dolar kuning ya. Bingung ora makan. Tamu di sini kayak mana Pak? Tadi kita nggak wake bingung, nggak fokus. Karena kan kamera nih, mungkin mau yang edit ayo. Esri baru editan deh, tak edit nih. Iya.
lah ya wis patut upload mulai ya. Nek nggo tambah durasi. Engko sing garo sing garo sing ndelok gak jelek-jelek ndelok ki kan gak rata ya. Lumayan. Tadi dulu kok mak. Sisil. Masku ge, masku kaboten mas aku. Pamer treyok. Kadek mulai mangan ngono iki, Mbah. Masam diunggahno terus. Mas perang karo teh nggih. Sempete nganggep gak karaten ae wis. Lek sedih, aku omongane digu. Yo. Saya kira tak cecek nuan artis terkaya, pemeran terkaya. Mbak Mur gak gelem? Ganti. Ganti aja. Eliminasi. Eliminasi. Kenten lupa, lupa ya coy. Kaiso wonge, wong kaiso wonge. Tak seri ya? Wes auto jenengan nek sak arung ganti aku mah. Heeh. Golek jagan sik sapa sing gelem ngono lho. Dadi ki nek anu ki enek langsung enek pencolotan ngono. Ngono ya jane. Ora terus langsung metu. Heeh. Pamane Mbak Mur gak iso kan? Enek pemain cadangan. Aku gak iso. Pamane lek sih perane opo ki menur. Nangis. Apa neh? Pak Sri Kisone nangis, say. Nangis. Iya perannya nangis, saya. Dek niki, opa ana ande-ande anu. Ande orang ayah terus. Ande orang-orang. Orang yang tersakiti. Nah, orang tersakiti pantas ya lek Sri yo. Jane kleteng apa? Ya aku jane apa gawe, Ger? Ora usah diduduhno. Ora apa-apa to. Ora supres, ha. Wis to. Kan urung-urung anu ne perane kan urung-urung perane tak dudono biasane kan nek ape arep anu kan didudono ngono kae iki ape keting abang keting uring uring kan coba peran sing antagonis apa peran sing keting kuning keting abang keting apa biasane keting apa ijo ya mbak ketok ijo merah kuning ireng ana apa ora kene masa boten lu pitok mbak. Keteng ireng aku sireng kok. Keteng kuning, kuning. Sing disiksa iku keteng apa? Kuning ya, Mak. Kuning. Iya lek siae. Lah, iki kenangis sing. Iya kok aku ya. Terus iki mboke ya. Terus lah aku apa? Sing jahat ta? Eh? Merah, abang. Merah. Abang yo, Mbak Yune yo. Terus kowe mboke aku keteng jahat terus apa neh Mbak Kemi keteng apa Mbak Kemi iki ya anu jahat yo keteng sing pamer-pamer kuwi koyo aku kuwi to kuning kuning iki jare tersiksa iya lha jare sing hitam apa hitam Mbak Mur yo jare mboke Mbak Mur mboke keteng sing iku kan si enek neh keteng kuwi si aku terus Mbak Kemi baru wis engko di browsing sik. Di browsing kok. Didelok. Iya, didelok. Permesa, niku mbok urun-urun apa ngono kok yo gak. Mbak Indahmu tak cedaki kok yo rendek transportan duit. Terus digo calon tim melek dhewe sono kok gak enak yo. Dereng paling mah. Urun yo. Heeh. Kan modal-modal dhewe ya aku. Aduh. Barang lek jenengan sing tok bayar yo sampean sing anu bondal dewi yo kolo-kolo nunduk kolo-kolo kok ora mbino kok kolo-kolo ketemu tak ketokno tak ketokno wis to aman-aman nyawer guys nyawer kok kok ini ngono kok ora digeki mun iki permesan nek maten yudo baperan udah mesti kaya kok didongak-dongakno yo wis matur nuwun yo alhamdulillah buat kalian entah kalera kalian semua aku nggak iso ya nggak iman gitu panganan ini yo larang yo kok itu apa mau
52 jaket loro itu lengkap pokoknya jaket itu gak segone ya mungkin nek wong desa yo gak tangisan yo wong ngeblonjer dino ayo bagaimana aku kalau gue tuh beras gue buah Buan mutel. Buan usahakan nih. Aku ke saya itu tuku gula kayak gak payu rib. Tangga aku kono ya enak untuk gula. Masa iya? Kereta apa? Kae lo kono sih sing kono. Ku kono. Heeh. Nang to kono. Pak. Iku gede mau manggut. Tak hoyok. Iki wis dituku, guys. Pek ditentokno iki yo emang. Wis ditentokno. Sampai ini kok cita-cita aku ini kok cita-cita kuru aku kuru gak cita-cita yo tak tompong ini saja buat yo kuih tambah tempe lah kaya si utoh lah ini kepala ini kalau ini ya Allah serius kok kamu nanti kepala aku loh cek akan tolong minta tolong kukusin ya sambil ini kepala ini makanya mamanya Sanda. Tak salam ya. Amit, terima kasih. Terus makan rong. Sambel. Guys. Kan nyamur sego. Lah kok gawe tas sini apa lagi? Apa? HP ini mbak aku lali mbak HP ini ayo cuci tangan yuk mampu mbak masak mau ini mbak makan ini mbak kemanti ya pasti lipah ini mbak makan mbak gak emang coba aja nih kok kemulih ya tangku mulih kan lah sana gak emang coba tidak lah udah saya udah gitu mau pangan kue lah mbak aku harap nah ya mak jadi pohon bajar alah wes nanti gak nanti kayak gitu anu kurak we wih mak no my rene kami gak tau masak nih kek ya mana kata cukup mati berarti nenek ini pada iwak mati mak anak iwak Enggak, ngono, saya pinter. Tenangan. Ojo ngantek nyiso, segone iki tarap nomisan. Iki segone cek. Mbok mak, iki dibungkus segane. Lah kuwi ndang warna tadi sisi kene lah ya. Lha iki lho segone warna kono, lebok kono. Iya, lek mriki kita nang suci dimasukke sini lek Sri, iki sudah dibeli kok lek Sri. Sak kertas minyak. Iya, lek. Wong wedok iku duwe man. Gak setiti yo ngono daringane guling, guys. Dulu sak tanda se. Yo. Besok mereka iku lho, anak guru se. Ndek niki ora tau mangan enak kok.
Mang niki tahu ora? Dek poso ya, Mbak. Yo, sampe aku. Mas Dimas. Yo nek jenengan gak ngejak rene yo kira-kira ya setahun pisan sependak poso paling net. Durasi ya, Mbak. Iya, Mbak. Cancong ae iki. Engko ben dibuli nek nek aku ya. Woi, manbor. Elas ya, Mbak. Kelas meraba. Wis dibuli mendino. Wis kebal ya. Oh, sing sesuai gule. Sing gila. Sing nyisani. Karepem. Karepem. Neh dingi yo. Mak, engko kena neh, Mak, engko. Kok gak? Aman. Kok aman? Aman. Apa ora diingetno apa piye yo? Biasane ki nek ingetno kok bayani. Gak diingetno paling dingin. Jatuh. Kok nyuting aku piye le iki iki? Tak pecat. Gak manut tak pecat. Tak pecat lagi kamu. Kerja rodi kamu. Iki mulai sik kerja sama aku. Pas aku terus nang turu mana. Sesep ngono kumbana jar njoba. Wes Mbak, aku tak cuci tangan. HP yo. HP kan yo ngambek kontak yo. Minta tolong yo. Abang nek sing mang full baterai deh. Iya. Ayo, ya wis ya iki. Yes, terima kasih. Makasih ya, Mbak ya. Yes, lucu ra lucu silakan ditonton, like, comment dan subscribe. Tetep nang channel Lek Dames ya. Ben menuju 1 juta dikasih challenge Lek Dames berarti 1 juta. Bolehlah kalian request minta apa. Oke, 1 juta tinggal klik titik wae wis meh 1 juta ya. Iki di mau mendapatkan silver apa? Emas ya. Emas. Emas 1 juta kok. Enggak silver. Silver kan 100. Gol. Emas ki gol, Mak. Gol apa nek arane? Golep. Ya, wes kayak calon nek Dames, siap. Enggak apa-apa le. Ala. Laris. Laris dok dagangan duyoi biasane nguyoh ki bocah ki anger duyoi di sini laris lho gak percaya karepem oke guys biar juragan Mur yang membayar ya mau Mbak emang ngenteni kue toi Mbak Mbak e kalau mau ayu dan ngenteni kue toi dan yomben ini ya iya ya. Makanya aku jarang yang bermangan ngombe nek gak pedesen. Heeh. Iya, Mbah. Aku bermangan iki ngombe. Gak aku. Lah aku yo sereten ini kudoan tuh, Wek. Lah yo koyo mae ra apa Mbak Lina iki mangan karo ngombe. Gak iso. Jane iki lho. Jane untuk menjaga kesehatan iki ngombe. Yo kudune mangan dhisik. Eh, Mbah. Ngombe dhisik. Sebelum makan minum. Lah yo ngombe dhisik lagi mangan. Engko gang berapa setengah jam pakai ngombe. Berapa kali peserta berpikir lagi dikei ngombe. Iya, bareng kita sih ngombe. Iku jane kesehatan iku wis ora sah obat apa-apa yo kuwi obate. Obate iku. Mbak.
Boleh. Dalam. Tapi yang ini pas. Oh. Oh, ya Allah, so sekali. Wes, ya. Ya, wes ini ya, aku tak cerita. Rasa kita tak apa sih jenis ini, satu. Aku tak balik nak rasa kemiran. Jadi jalan cilik. Makasih ya, Mbak. Nah, kita buat Lek Sri. Makasih ya, Bu. Iya, kita buat Mbak Mun. Makasih. Terus kita buat Lipa. Makasih, Mbak. Yes, sik mangan tak rendung, sik dibungkus nang. Yo, apa ya sini iki, Kak? Aku mau. Matur suwun Mbak Dame. Yes, nah. Buat Lipa. Balik. Makasih ya, Mbak. Oke, dia lagi cara perjalanan pulang apa, Le? Oh iya pena iki. Piye, dah duduk nih jajal. Duduk. Guys, kita pulang, guys. Iki pena iki. Asin. Ayo ta. Ikut-ikut juga. Enggak apa-apa kan, enggak apa-apa. Bose Mbak Mur kok Mbak Mur enak sing ngajak njaluk foto. Si marai bosokan iki, guys. Kowe gak payu. Kowe ora payu. Bosokan, ora payu lah. Sampe titik duit makne. Ambek aku nene, Mak. Ambek aneh yo. Kenapa bisa kayak pinggul iki sono, Dek, apa ya, Dek? Dek, apa di sini? Tak kandani. Piye? Bose iki sapa kok njaluk foto lek Damis, bose ora payu. Sosokane mari. Wes, wes ora gawe penting. Rene tamur. Eh, sing penting seger waras ya Lek Sri. Muga-muga padha sehat. Amin. Yo kenongno dulure yo ngene iki wis keliling. Terima kasih, Mae. Wes nangis wes to. Muka-muka sukses, muka-muka sehat, bisa ngumpul mawar duri, yuk tinggi tinggir konten-kontennya, yuk senek-nek klara-klara udah, sepuluh yuk gari ya, muka-muka do panjang umur, seger waras, dono sengkalane, cedak orang sekiranya, dono play deh, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.